mau nang nang lele iso serah sempat cerita-cerita lempake ya. Apa kon nek rawang serene Mbak Yu. Ora mampir nang Mbak Yu. Beratakan lempake edeng. Anu mungkin wektune apa. Tapi mungkin none Pak Jar anu none Pak Jar. Oh. Pacar sehat. Oh, berarti sing rono anune sing muni Mbak Yune Pak Adine. Adine. Oh. Pacar kok ayo tinggal lho. Ya te. Oh, berarti sing wingi tak takokke ke yo lek Yati yo. Yati yo tinggal. Nek parmingu suwe. Paniki sing Mbak Yu anu Mbak Yu ipar. Oh, Adi Par Ragil. Wah, nang ngendi? Nang tanah merah ki yo padha ro nang lembedeng kok. Do utak-utik nandur sayur. Iya. Nang pinggir-pinggir rumah, nang ngarup omah, nang mburi omah, padha dadi duit. Ya apa wae. Baik kuwi nganti kemangi apa meneh seletri wong kemangi keningkir kembang genjer we payu janur payu apa sih ora payu sing ora ono. Nih, tambah kuning kae, tambah abang. Urung ketok neh. Jaluk piye to arek iki? Lala. Dibangun to musala iki. Iya. Apa? Sing saiki nang saya ngerjain nang kono Mas Mo. Ini Mbah Noto. Nah, si masjid kae anu Mas Yam Latif. Mata kuning. Lah iki baru kae kalu. Ah saiki baru ketok kae. Sisi baru. Loh ilang mana? Oh kae.
kembali semula. Tarhim 5 menit maghrib.